sumi bisa jeneng melek. Kowe ngerti? Sopo Panji Inu Kertopati? Aku ngerti. Yuk diri dadak memitan kelawan bajingan gendong lan sak panunggalan. Yen kowe gelem memerintah kawan aku. Aku bakal melarani anggonku maling, anggonku ngedek. Iki pancen kowe ra gelem. Ning kene jojak iki ra bakal ulung kelan. Yen mung siji panyuwunmu supaya kowe dadi mitrane Inu Kertopati, ya Panji Asmorban. Ampun Kang Mas, ampun dipun tampi. Awet mitra menika panjenengan kedah dipun galih kang rumin aku ngerti. Nanging kabeh iki mau kok menemukan dalan pawangan iki kang kanca wani. Mandhet anggone tunggak Candoro gawe kapitunane liya. Nanging kok dhisik. Jenengmu sapa yen pancen keluar tanggane ana ing papan iki? Aku Panji. Panji Sumirah. Bisa seni por kadang panji-panji lan kaya kawula saka Jinggolo. Yen pancen kowe mung siji penjaluk kudu memitran lan Panji Inu Kertopati. Niki bakal sak. Ojo nganti pisan-pisan kok ambali tumindak kang sabedino gawe